Wisuda sudah kemarin 18 sudah. Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampe nyuwun hadiah apa? Aku nek pengenku jane nek karo sampean iki duduk hadiah sing berupa barang. Apa? Apa? Gak berupa barang iki apa? Ya barang. Barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. Aku bawa sesuatu loh. Oh. Apa iki? Tenan ora? Ini tenanan. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, amin. Tambah sayang karo keluarga, terus? Terutama saya. Sayang pura? Sayang. Kok sayang wis? Rasido tak kene iki. Sayang cinta. Sayang cinta. Ayo cium sik. Mic-nya sudah. Ayo. Piye to ki lungguh kok dora nyauti mic dhewe. Oh ya wis tak ngiris pantes karo sound system. Lah itu ndapuk. Nah. Wilujeng dalu, Mas. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, matur nuwun lho sampun dikancani. Nggih. Heeh. Enggak. Sajeke urip nggih nembe niki nyusul jenengan, Mas. Oh, sami. Oh, iya to. Ngidolake Mas Akbar pun dangu. Nek nembe niki keturutan ningali Mas Akbar. Kula nggih kok. Lho, nembe niki. Jenengan jan nembe niki. Nembe niki kula seneng Akbar iki wayangane. Ketara sak omah kok ketok ora pati. Ketoke ra akur, Mas. Mboten. Lah mau aku ngomong karo Mas, aku meh daftar gawe Akbar Fans Club Korwil Medion. Gak oleh kok karo Masmu. Aja. Piye nek ngomongi nyauri Masku piye? Aja ngono. Aku wae ngono iki. Oh, iblis tenan. Saya aja bawa pisah. Jagong nggih, Mas Edo nggih. Nggih. Buwuh, Mas. Oh, Waduh dhewe lho kula. Lho jenengan no adoh dhewe Mas Anggit Karanganyar. Ing Karanganyar kuwi Bimo kuwi ngudangi sing ning Wonogiri kok sing ning Nganjuk. Wah, le ngalang poh jan tole tok Mas niku baline ning tol nah ya, Gong. Sik to sing ngetol sapa? Jare bareng Bagong. Iki mau nyepur karepe. Ketinggalan sepur akhirnya grab. Kan jare mobilan karo Mas Bagong. Weh, niku wau ki critane niku nurut kula kok niku. Sing nunut sapa? Mas Anggit kok awakmu kok niku kok serokan gak pas ketemu. Padha kok salone gelut nang kene wae. Omah sampun ya lagi iki lho dalang kok nunut dagelan. Ya ora apa-apa malah jenenge buwo. Nah, ya buwo. Lah aku ya buwo. Lah iya. Mas Edo, nggih. Mas Anggit, nggih. Mas Badar. Ya sing baku panjenengan bertiga ndongakne napa? Lho, iki kurang siji Mas apa to sing dorawo? Mas Wahyu Don enten. Kali saking Jember. Saking Jember. Kali kanca-kanca. Oh, lho mboten mriki pisan. Apa nonton bal-balan, Mas? Monggo lho Mas Wahyu mriki lho adoh-adoh. Aja lho mriki pisan pun. Mantene sing ditenggo Wahyune lho, monggo mriki. Wahyu Judu, monggo Mas. Iya. Ndonga napa Mas Edo, Mas Anggit, Mas Badar. Kula rebat cekap mawon semoga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mawon. Kali napa pesen kula setunggal aja nganti pegat niku. Amin. Niku sing baku nggih Mas Edo nggih. Lah nek nesu-nesu ujung-ujunge pegat ya padha wae. Mas Edo ndongakne terus paring pitutur ning manten wis sak pase mergo sudah membangun rumah tanggane sukses. Dengan nikah pun pinten tahun Mas Edo? Kula 2018 Mas. Sampun nikah nggih. Sak menika pinaringan kanugrahan putra pinten panjenengan niku? Alhamdulillah kalih Mas. Niku saking istri pertama Mas. Oke. Setunggal mawon Mas. Oh, setunggal mawon. Satu untuk selamanya nggih Mas. Nggih. Kula wong ado ora ngerti apa-apa lho iki. Nggih, kaya aku. Yo, terus Mas Anggit. Lah aku ndongakne apa aku rabi wae urung kok ndongakne. Lho, jenengan yo ndongakne no kabeh sing rawuhne ndongake. Nggih, Mas Bimo, Mbak Sri, semoga menjadi pasangan yang
bisa saling mensurgakan satu sama lain. Amin. Wah, mensurgakan. Dengaren tertib rame. Cekaos Mas Anggit. Tertib ngono ya. Tertib. Mas Badrun. Mas Badar. Nggih. Kula mboten badhe ndongake. Lah nyapa ora ndongane? Ndongane kancane ndonga ya ndonga. Sami kalih Mas Anggit kula ya durung palakrama. Kula namung nglarifikasi pengendikane jenengan wau. Bab napa niku wau? Bab tutur-tutur ngendika wau lho Mas Anggit. Nggih. Jare akeh dulur ki akeh rejeki. Nggih. Lah aku akeh dulur kok akeh diutangi lho. Akeh dulur malah akeh sing apa? Akeh sing utang kok. Oh ya. Jebul rezekine sing ngutang ngono lho Oh, Mas. rezekine Islam. Kan meleh Lah ya ngono to Mas Karis. Nggih. Masalah rumah tangga ora sampe melu-melu. Iya. Wirete beda Mas. Wong Kowe ngopo ning kono ning kene lho Mas. Iki Mas Edo iki calon ketua Pepadi Indonesia Mas. Oh iya. Amin. Amin. Wayange pun 3 kotak. Niki versi napa? Tegal nggih enten, versi Klatenan enten, versi Solo nggih enten. 3 kotak niku wayang Mas Edo sedaya. Nggih gek saking dalang-dalang legend. Wah, luar biasa. Mas Anggit niku nggih ngoten. Wah. Pinten kotak Mas Anggit? Piro Mas? Si nika enten setunggal. ngono ngitunge suwi. Ngitung musuh. Siji gur mbok doli ae ngono. Cerita tawake ae. Lah malah wis mbok sudo setengah kotak no. Terus tak tawakne rene kok ae. Wis to. Arep tak tawake Mas Edo sirku ki. Ora apa-apa butuh ya Mas ya. Butuh ora apa-apa. Apa nggone dhewe Wis dhewe santai no kene len. Aku ya santai no. Apa? Wayangan gayeng ya warungan jikuke ya nggon aku e. Apa kuwi? Ciu. Oh ciu ya. Lah, wis elek. Bakune ndedonga. Ndedonga napa Mas Badar? Sing penting temanten kekalih tansah pinaringan wahyu. Amin. Nggih sing Mas Bimo nggih dalange saya moncer. Amin. Gurune nggih saya lancar. Amin. Nek ndelang moncer teng Wonogiri mawon mboten usah teng Nganjuk. Lah. Yo ngono kuwi wong. Kowe tekan ngono aku ya meneng ae kok nyapa. Aku yang cacahan ngulon tak keprok san. Piye? Ora ngono kancane anu ora oleh. Wong kok uri ngono kuwi. Modele dikukoni. Aku arep nganjuk ya ora sida mergo cah iki sitok iki lho. Kok iso? Wah, ya ngono kuwi. Kula parani kok sing nanggap. Barane sing nangkap. Kula mawon aku. Ora ding ora tak. Ora. Aman Mas Akbar niku adik tingkat kula dan isi niku nek Ceritane Mas keapian kowe tapi. alah Aja elek lho. Ya ya Cerita Mas, apike Cerita. Mas Akbar critakno sing apik. Aku bagian cerita sing elek, iya to. Mas lho kula ora nek sing apik Mas aku. omah kula niku teng Mas Anggit Karanganyar niku wirawiri wis kaya omah dhewe. Saestu niku. Mas Bimo nggih ngoten niku lak seangkatan. Mas Akbar niku nek bar kuliah ngoten turune ten nggen kula mbok nganti nglilir bengi men paribasane nganti isuk ya ten nggen kula mangan ya melu kula napa-napa melu. Cek modelmu ki apa to biyen ki jane kok mung nunut ae. Aku cek miskin biyen. Saiki mulyane luar biasa. Lah ngene Anggit kok kemule putih. Wong Anggit ki ning Anggit iki kemule biru kok. Foto mbok foto kok kemule putih. Lah aku ning ndi? Kuwi ning ndi? Solo bagian ndi? Karanganyar bagian ndi? Mi aja kon omong. Mas Anggit terus no Mas. Mas Badar iki kaya ngono ya diomongke iki lho. Nggur perkara sak kemul iso viral lho iki kok. Wong kae genah ora omah ngono kok. Napa? Wong kae genah omah 48 ngono kok. Malah dicethakne. Iki bakune do buwuh mriki niki jagong, Mas. Jagong. Nggih, do buwuh urung niki wau. Sampun. Kok lali kadung jagongan gayeng lali ora nyumbang. Tekon Dimas. Seniman niku lino lho Mas ngoten niku jagong ngene kancane jagongan gayeng kepethuk kancane lali ora nyumbang. Niku lino Terus mulih ngono. mulih lali ning dalu niki alhamdulillah Mas Edo, Mas Badar, Mas Akbar. Niki Mas Bimo dalu niki mboten nampi sumbangan. Tenan to kowe kan. Saestu Dedek-dedek mawur. sing nampi sing wedok. Ya padha ae. Ngoten. Ya iya Mas Bimo sompet. Mas Badar, Mas Anggit menika sampun kula anggap Mas kula piyambak. Oh ngaten. Lho niku kula diparingi gunungan lho, maringi kok gunungan teng kula. Oh sing kagem sahabat panjenengan Lah niku. niki JB iki jati budaya. Wih. Wah, isih mbok openi ae to bar. Tak openi lho. Wah, tagone mulih ndi ta? Apik lho niku Mas. Apik ngono ya. Dapite pun ceklek pempingten niku ya to. Oh iya, enak neh wayange. Apa? Lho wayang Mas Anggit akeh ning kene.
Sing to. Emang kok ngelokne aku jare mangan nunut kono. Wayangmu lho akeh ning kene. Apa neh? Bathara guruku tiris. Ora kowe dikekke apa bayar? Oh, iki yo nggone Mas Anggit. Oh. Lah kuwi daganganku kok mbiyen kok. Koyoke tau roh ning Facebook aku. Kowe ngetak-ngetak aku saiki kirim ngono to karomu iki jane iki. Ora. Alhamdulillah kanca-kanca seniman iki pokoke paringi mulya laris ya to. Ngono lho. Tapi nek iki sing ngedol gak Mas Anggit. Udu aku. Sing dalang teng mriko. Heeh, dalang kono kae. Nggih, terus Aku. Wis pokoke ngoten niku, jenengan ya laris ngono mriki ya laris. amin. Ya dungane wae Mas Anggit muga-muga ya ndang ketularan Mas Bimo ndang entuk jodoh. Amin. Kok anggere kowe Yo jenengan barang kuwi kok. Kok Aku lak wis tau ndek bojo. Ale nak digondol kancane. Ayo sedekah. Oh, sedekah. Umum teng mriki nggih umum. Kira malah Umum ngoten iki, disiarke. mboten apa-apa. Wah, genah Tenan, kula ya ra cerita. ujar akal Git. Piye piye Kowe piye. dadi monten, aku sponsor. Bab napa sponsore? Songo bekonang. Ayo njaluk pirang liter tak kirim cekek. Oh, kuwi sing kondang bekonan saiki kondang lho, Mas. Undang napa? Sing di demo niku lak niki to Oh lho. asline. Lah kok iso? Bekonan ora krungu kabar jenengan iki. Aku lak ora tukang ngombe, Lah ku tukang napa? tukang gawe. Lah, Lho sing di demo sing gawe kuwi kok. Ken Mangsaku wae. Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar. Bawa, Ora bawa kitang apik. setitik dono swara. Mas Anggit mawon nggih to. Weh, lah kok Ado-ado kok kene lho, wong-wong kene wis hafal kok suaraku Mas Anggit mawon nggih. Weh, sing kula nek jenengan kula Mas Nggih. Akbar YouTube wis oke sing jarang enten niku Mas Edo. Ten YouTube sing dereng enten Mas Edo. Kuwi aja sing Jare jenengan ajeng debat karo Mbak Prigel. Ado-ado komedian mriki lho. Lah kuwi ora madeg dalang lho Mas. Nyanyi mawon Mas, nyanyi mawon Mas Edo duet kali. Nggih, cocok niku. Mengke kula sawer mengke. Tenan. Niku pengusaha. Pasrah bongkoan Mas Badar karo Mas. Niki pengusaha lho Mas Pengusaha Edo saestu. niku. Nggih. Pengusaha mie nggih Mas nggih. Pengusaha mie. pokoke Mas Anu duet kali Prigel mboten ana apa Mas. Duet kali Mbak Prigel. Ning sing penting pesenane Anggit ampun dijak duet. Heeh, Mas Anggit wis booking. Sangka omah kuwi wis pesen aku. Wis booking. Pokoke aku gelem duet angger karo Bude Parsinem. Oh ya. Iya kali keloloten kuwi. Jalan lagi. Mas Malah Edo. enak lho. Wis kelet apa sik kelet lho. Ayo, sapa sing bawa? Monggo. Po bareng po Mas Anggit lho. Mas Anggit mawon, Mas Anggit Mas Anggit yo iso lah. Weh, Hah? Bebas ya, bebas. Bebas, bawane bebas. oh ya gentenan ngono wae wong ngene kancane pirang-pirang kok gentenan. Jane iso to magister Terus nganggo kopiah ki wis kaya imam. Irene jane iso bawa ora to gitu iki. Aku karo Mas Edo iki kari ngamini. Awake dhewe mangkat kok Solo wong loro lho, arep bawae kok kaya rapal ngono kuwi. Lah sampean apal ora? Hah? Apal ora? Apal aku mau wis bawa ngono. Oh wis. Oh iya. Ayo Mas Anggit. Biasanya Oh napa jenengan apa sing apal napa? Monggo, monggo. Sampean mawon, sampean mawon. Mas Anggit yo. Mas Anggit mawon. Jarang Mas Anggit. petok aku. Nggih, iki kangen-kangenan karo Mas Anggit. Ya iki ana bawa. Ah, wis. Bingung aku nek kon bawa. Anu manganu catetane wae. Heeh, apa? Wah golek catetane. Jane kuwi nang isi ora nek pelajaran bawa to nggih. Heeh. Yo ora enek mata kuliah bawa ora. Ora Ora enek, enek, kene pedalangan kok. Wah, buka Bos. HP. Dek. Sambung wanci dalu wae. Oke. Ya wis, awak. Pelok, nggih. Nek kersane dipun tutukan wong niku bintangipun Sinten yo? Mbak Brigita. Wo niku nggih. Idola kula niku. Kula nggih ngidolaken kok. Saestu idola kula niku. Nggih, kula nggih seneng kok, kula nggih seneng kok. Oh, jenengan yo seneng. Seneng. Daerah Mangja. Tapi diam-diam aku. Oh iya. Padha aku yo ngono rek. Aku ora hafal tenan. Padha bar aku karo kowe padha bar. Padha omonge. Ayo terus. Entar ta, Mbak, golekno HP-mu bukan. Oh, yo salah vakum ayo aja nganti kendho, aja nganti kendho. Engko nek salah vakum angel nunggahke suasana iku. Heeh. Ayo. Emanipun Yayi Wosakrami. Mbak wis jan kaya Mbah Sukron kuwi jan. Nggih. Amin. Pama durung sun ingkang anggarwa. Kowe rasa noleh bir kita, noleh omase iki lho kuwi ya apal. Oh, masa ya apa? Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi ayo to
sambung rasa nadyan wanci dalu tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Srana piranti ya, Mas? Dengan benda. Oh iya, HP lho, Mas. Nganggo alat ya to. Bluetooth. Anu, aja langsung ditampani sih. Langsung anu wae. Gambar muka ngeglo. Matur nuwun Mas Anggit, Mas Edo, Mas Badar boleh. Sami-sami, Mas. Matur nuwun Mas Akbar, sukses selalu, Astro sukses selalu. Amin. Mbak Pesek, Mas Bimo langgeng salah. Amin. Sing bawa sidane aku tok ta iki mau. Nggih. Nggih bintang tamu. Wah, perjret. Aku kopiah kok pisan. Jare duet sik to. Ya Allah, pun Mas. Nggih. Mbak Bir jumeneng Mbak Bir. Duduk. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Bir kita. Selamat malam Pak Dalang. Akhirnya ketemu lagi. Iya, ndek ketemu, saya ketemu. Sesuk ketemu. Sesuk iya ketemu. Sesuk ketemu. Luar biasa. Sampean yo ditembung karo Mbak Sri Pesek ya, Mbak Bir kita ya. Pak Dalang, kula niki nggih lara napa teng Solo nggih kalih Mbak Sri. Tenane to. Tangis-tangisan, curhat-curhatan nggih kalih Mbak Sri. Kok saiki Mbak Sri ninggal aku rapi to. Ya kowe ndang rapi. Kancaku sapa ning Ya ndang golek. Yo anu to, kudu menjadi motivasi jenengan ben sampean ndang nyusul. Oh ngono ya, Pak. Ndang nyusul rabi. Sampeyan yo wis rupa ayu. Lulusan sarjana seni, mbok ndang apa ngenteni apa ngono lho. Ya laris. Carane dendang entuk jodohe piye lek kira-kira lho? Ya piye sing lomo wae. Kok lomo lho. Lomo Tawa. pemikirane. Oh iya. Dadi karo wong lanang ya dicedhaki, aja dilarani. Aja dilarani. Nah, Lah malah aku diombang-ambung radang dirabi ya. gur ngambung kok, gur kulite kok. Guru ngambung ra kalong lho, Bir. Golek jodoh ra sado-ado. Lah piye? Contone. Ah telu iki mah lho cek jomblo kabeh. Oh, lho Mas Edo kan Loro, sing loro. Oh ya, lek kira-kira lek Bir Gita iki cocoke kalih Mas Badar apa Mas Anggit? Lah piye? Apa mau cocok kabeh loro sisan? Mosok loro, satu wae. Iki Piye, Mas Badar? Mas Badar piye? Dadi bojone Mas Badar tak dukung. Engko cedhak karo aku, Bir. Piye to iki? Bojo kok terus cedak-cedak. Aku maksud iki dadi dulurku ngono lho. Maksud iki ya Allah. Aku suwe-suwe lak dikaya bal-balan. Lah nyapa? Persahabatan. Maksud iki terus dadi mbakku ngono lho Mbak Bir kita. Nek karo Anggit Nyapa karo iki Mas cedak Anggit? karo aku. Oh ngono. Omahe ngono lho. Nah, nek karo Mas Badar kan malah dadi dulurku. Mbakku Piye? ngono lho. Nggon aku apa-apa eneng lho ngerti dhewe bekonang produksi ya sukses. Kok bekonang ya sampeane. Scooby-Doo ya enek. Scooby-Doo. Oh, senengamu ya rica-rica ngono kok. Mbak Bir kita doa apa untuk manten berdua? Semoga bahagia selalu ya Mbak Sri, Mas Amin. Bimo. Ya Amin. Koncone seangkatan dhewe ya Pak. Ya Allah, jan kok ya wis rapi to Mbak. Ih, gemes tau. Ya wis ketemu jodone. Gemes muhi. Iya. Gemes muhi Mas Pak wae. Semoga bahagia selalu, pokoknya panjang umur, pokoknya bahagia wis Pak, wis kuwi ya Pak. Amin. Ngono ya. Kowe sing gemes, aku sing gringgingen. Lah nyapa gringgingen sampean? Nyawang kowe iki kok. Ih. Ngawang ya. Dibacotne Mbak Bir kita. Iya, Pak. Sambung wanci dalu. Iya, iki mesti dibawani Mas Anggit, sampean sing langgam. Ya. Aku ya lagi ngerti iki mau lho. Nyapa? Anggit bawa ya lagi ning kene iki.
Oh nek Karanganyar mbok sumpah to nek Karanganyar ora tau bawa ya. Lah biasane kan dalan. Lah ya biasa nek munggah nggone kanton ya ora tau bawa yaine kuwi. Ya mergo kene pengen tampil kok, Mas. Ora masalah kuwi ya kepepet kuwi. Ayo bir. Hah? Sing gedhe pangapermu Kang Mas Pepujangku Terus? Mendah baya Kang
Diteruske Mbak Bir. Mendah baya Makasih Mbak Birgita. Ya, wis ngantorake sambung panci dalu. Saiki bersama Mbak Anu, Mbak Enggar, Petrisa, Mbak Denko, Mbak sapa? Ica, ya jumlah bareng. Sepote cok sing gumiak cok. Ayo, pecah sepiring swasana. Yo. Tembange nuwun inggih menika gubuk asmara. Bebarengan kemawon asmara. Permintaan dari Pak Sangidun gelap sayuta niki wau Mas Bagong. Nggih. Langsung digawe seragenan mawon karben gayeng. Gubuk asmara. Yo coba kaya ngapa? Dadekke.
semuanya. Satu kali lagi apa itu? Sudah duduk. Adik pesek sih ora. Ini munggah. Ayo. Yogi. Sapa? Lihat sapa dene? Kok iso? Oh, Tio kok Tio kok Yogi. Selak lali kok. Kene yo. Ngerti percaya. Kudu nyanyi, keluargane kabeh kudu nyanyi. Ayo wis bacet. Nganggo jas kok ora sida nyanyi. Mosok ya Tio ini nganggo jas yo an. Jas wis jan. Jas kabeh ya iki. Jase kegeden. Penting aja pae. Pokoke maca ros kuwi cuwilik ngejasan brang. Kaya DPR nang ini. Alah, yo serandale kok yo dicopot nglangkai piyayi kok serandalan. Kuwi piyayi-piyayi kabeh lho kuwi. Sembur Mas Betar kobong kuwi. Iki piyayi. Kaya sulapan malah. Ayo. Kok malah golek sing adoh mubeng rono sik. Wah. Ngaku batik, kaosan, jajasan iki. Iki suara emas menyanyi suara. Wis ngarang lagu bareng kok iki. Ngarang lagu bareng. Kowe kesel mau piye ta iki jane? Oh, bangun tidur kula Mas. Selamat malam ya Mas. Selamat malam. Ya. Terakhir ya tak duwe Mbak Prigel ya. Nggih, monggo. Mbak Prigel terakhir Mbak Prigel karo Tio. Lagune sing kompak. Lagune apa Mas Tio? Sing anyar. Kowe iki sing di omah kok ora kopen blas, jaket reget kabeh. Rambut yo. Kowe mau turu nang ndi? Teng mriko, Pak. Jan lilir iki mau. Adi manten kok turu sak nggon-nggon. Sing anyar apa sing anyar? Kumbang Moro. Sing anyar apa Mbak Prigel? Apa? Dek, kelas piro to sampeyan le? SMA kelas tunggal, kelas 10. Cita-citane Cita-citane nggih dadi manten. Seniman no. Tak kira cita-cita dadi manten. Seniman apa? Apa dalang apa pengrawit apa ngono lho. Pokoke seniman kabeh. Yo ono ya. Karepmu. Bos Brambang dek kok. Wah, Brambang cilik nek iki. Apa lagune sing kompak berdua? Terakhir, nggo bom, limbukan. Ayo, Sing anyar ya kenek, sing rodok setengah anyar ya kenek. Katresnan sejati. Oke. Apik kuwi aku seneng. Nggih, oke. Ya. Dadekne ya? Ya. Oke. Coba kaya ngapa? Ya. Mangga, Mas Tris. Iya, Ada Mbak Prigel. Ada Tio. Iya. Oh iya. Bagong matur nuwun nggih. Mbak Bagong, makasih ya. Tak nuturin lakon sik ya. Siap, Mas. Wah, aku kangen mayang aku jan. Nggih. Oh, bendino mayang kok kangen mayang. Duh nuturin lakon sik. Ayo tak derekke, Mak.